padang rembulan iku loyo jolali wajiban nyambut gawe iku sesanggane kanggo bantu kebutuhan keluargane. Minangkani pamudhi saking Mbak Pati, Wah Bun. Nggih. Podang kuning kabeh. Sing ngeser sing ndi? Sing pundi mawon? Nggih sing pundi sing ngeser sing pundi? Sing lor dhewe napa tengah? Ya, nih, lakonmu nung iki. Wes. Halo. Sik, rada genyeng no. Halo, rada genyeng lho niku. Bayu. Bayu. Aku malah kudu guyu. Guyu piye? Halo.
Udang kuning mandape kapilut. Kapilut. Lah ya pilot tak kira ndok. Anu Sagung para tamu nggih sinambi kedapi menapa ingkang katur. atiku
saking kanca-kanca rukun budaya nggih niki janestu nggih wontenipun Dalem Agung Bapak Suyadi Burmini nggih kagungan ngersa dadi sembadani gantung gong gelar dekor alhamdulillah pinaringan terang nggih alhamdulillah mugi-mugi mangke berkah nggih mugi sageta mahanani swasana nggih anggenipun putra kekalih netepi dharmanipun Rasul sageta tinuntun wonten ing marganing kautaman nggih mangke sageta guyub rukun nggih ngantos puputipun yuswa nggih niki babine saking kanca-kanca pradonga nggih matur napa niku nggih nampi menapa ingkang katur nggih niki nyuwun dawuh saking Pak Sarmun napa melih nggih monggo Pak Darmono nyaket dawuh napa nggih kalih kersane njruput wedang guguk ya tetep mapan pelok imbang ana katresnanku nggih ya sego jagung ya sego beras ya ngono Mbak Dar ya sosoke manutri niki jan sone barang kaya rada nyampleng juki iso diston Mbak Nuwun imbang ana katresnanku wolu irama Ki Pak Suyadi anggenipun Panem Brama ngrantu rawuhipun para tamu kanthi marjika kewala ing pangajab puji syukur mring Hyang Widi estu berkahi pengasih Gusti tes nggih
Sampeyan arep melu sapa? Yen aku melu sing tak sayang Hatiku dadi tanda. iso gampang golek sandang pangan Nadyan bunga susah, aku tetap menang. rayo kene jaga pangkatrangan yen kepranan uripe kasoran Sing dan Nggih. Bapak nggih mantu. Nggih, selamat ngundang anak. Nggih, monggo nggih saking rukun budaya.
Inung, inung. Tawang mangu. Ih. Ki para tamu nggih, kecaken anggenipun nggih. Nampi pasekahan dahar dalu nggih. Ki Mas Gus kang lenggah nggih. Mbah nuwun mugi-mugi sehat. Ponung ngenung tawang wangu. Heeh. Tawang wangu rarek. Ji saking